Bambang Sumantri ora gampang anggon muswita ing Mahespati budal ming negara Magadha minangka dadi dutaning sun yen sira ora bisa nyumpet raman temah urung boyong Dewi Citrawati gedhe pidananing sun. Sidam sekaring bawana langgeng putraku nger wong bagus Bambang Sumantri titahane jiwa satriya iku setya ing sesanggeman kasabar marang ratu kudu awujud lambang lila wani lan korban. Lila tegese samubarang pakarya Jawa angosmu wani tegese anteping kasabarmu aja mangro tinggal dene kurban wujude pangembanan ora ngemongake bondo donya lan tenaga yen perlu nyawa uga ditotake dene kang pungkasan cipta marta tulusing budi dadya payung agung prih kasembadaning kasaguhan puniki pestaken dawuh Rama Begawan. Sang Maha Yakti sausing semeti mungging pancap pantrabakan dangwaning ali pijiling sasangka saking groning arga alonang andika Sang Brahmana sira ngrarapa Akang Atri aja kaget Akang aku sing nyegat lakumu aku aja mbok tinggal ya Kakang ora kok Yayi pun Kakang mung bakal bebedak kaya adat saben kula siadi ngentenono ana ing pertapan wae mengko ndak gawake dolanan anak kidang Yayi
Aja goroh. Aku ngerti yen kowe arep suwita ing Maespati. Dina iki Kakang Ngatri diperintah karo Sinuhun Prabu Arjuna Sasra menyang negara Magadha. Aku melu ya Kakang. Aja ya Dik. Pun Kakang durung kinaruan yen to ditampa pasuwitanku. Besok wae yen to pun Kakang wis tinampa pasuwitanku kelawan Sri Arjuna Sasra, Sadi bakal ndak ajak sowan. Iki dudu perkara kowe ditampa apa ora Kakang. Nanging aku matirke lakumu ning dalan iki mengko lho Kang. Melok ya Kakang. Delone adine wae ora oleh. Aja ya Dik. Mundak ngribeti lakuku. Aku kangen karo kowe Kakang Ngatri. Kowe dikangeni karo dulur kok ora kena. Melok ya Kang. Sukasrana. Yen Sadi kangen karo pun Kakang, semono uga pun Kakang ya kangen karo kowe. Kuwi tenan Kang. Ya Yayi, aja ngribeti. Apa penjalukmu bakal ndak turuti. Aku njuk gendong karo kowe. Ben mari kangenku ya Kang. Mengkono Yayi. Ya, aku gendongen. Kaya mbiyen nalika ijik cilik kae lho Kang. Yen pancen mangkono, kene. Ndak gendong Yayi. Mlaku Kakang. Ucap kacarita nalika samono Bambang Sukasrana kelawan ingkang Raka Bambang Sumantri kagendhong sami sakala les tilem kepati. Enget jroning penggalih Bambang Sumantri es mulingsem alamun to den nderekaken ingkang rayi Bambang Sukasrana kang awujud buta bajang. Sami sakala katilemaken wonten ing Siti Pinambaran roning Rodamala. Rewusnya mangkono Bambang Sumantri anggeblas ring negara Magadha. Akang Ngatri
Kakang Atri. Lah, apa to? Kakang Atri ngapusi. Gak elone ora gelem. Atiku khawatir. Atiku semelangkan. Saka gedhe rasa tresnaku karo kowe Kakang Atri. Nadyan aku mbok tinggal. Aku nusul Kakang. Sigrohanata baris nyawiji kumala tampyak-tampyakku mrakut lampahi narung krabyak matang agate ku malar ngebai sraing gumuruh
asine pik coco bang mawi ngowingo netra kocak ngundaran keparat kowe sing dadi tetungguling jurit wong Maespati. Sapa aranmu kowe? Kekasihku Bambang Sumantri. Ayo, kowe kang jejuluk Prabu Darmawasesa. Bener, ora tedeng aling-aling. Aku Prabu Darmawasesa. Sumantri, mundura. Ulungna Dewi Citrawati. Yen ora pengen ilang nyawamu kowe. Tak tantang kekarepanmu. Kowe tak persanda bisa ngasorake Sumantri. Kowe bisa gulung jagat. Wah, lakon iki marganing patimu.
nguti pakartining rasa rasa tresna budayane mangulah kridane swara sekar alit trinipta maca patwinastan tuhu mula bace kawruhana Bat-obat lek wis ngrungokne Rama nembang ki rasane ayem ya, Gong. Atine ayem. Pikirane ya tentrem. Tentrem dengkulmu kuwi. Ayem kanggone sing ayem. Lah lek esuk sore doyak-oyak bang plejet ngene iki kon ayem piye? Lah, lek kuwi sing kleru kowe dhewe. Kleru karo duweke sapa? Wong wis ndak tengeri. Kleru manajemenmu kuwi lho, Gong. Wah, ya iya ya. Wis aja bantahan wae. Sajake Rama arep paring dawuh. Anakku Petruk lan Bagong. Nggih, Wa. Aku ki sakjane prihatin. Prihatin kok malah menyanyi. Prihatin kuwi nangis. Rama kuwi nembang dudu menyanyi. Petruk lan Bagong. Tembange Rama kuwi ngono sekar maca pat asmarandana andon tresna. Lho, rungokno kuwi lho. Bagong tegese tresna kuwi ngono tresna marang budaya. Budaya warisane leluhur sing adiluhung. Salah sijine ya wayang kulit iki. Lek aku ya panggah dangdut koplo wae. Bocah senengane kok ngeyel. Bagong. Kenek kowe seneng karo budaya modern. Apa maneh budaya mancanegara. Nanging ya kudu budaya sing matuk karo budayane dhewe. Cinta terhadap budaya negeri, cinta terhadap budaya bangsa yang adiluhung. Wah, lah pantes. Dina iki Pepadi Kabupaten Ponorogo nganakake pengetan Hari Wayang Nasional lan Hari Wayang Dunia. Lestari wayangku, majulah budayaku, jayalah bangsaku. Wah, lek ngono aku tak belajar wayang wae. Dapukanmu apa? Arep dadi Janaka aku. Kowe yo ora iso. Kabeh wis duwe dapukane dhewe-dhewe. Wis aja padha padudon. Bakune aja kendhat anggonmu gegulang marang budaya. Jalaran budaya kuwi jati dirining bangsa.
ning penkaryaku pinarak lenggah mungguing hampar kencana lah menika warnanira sang Nana Prabu Citrangkota lenggahing sang Nata sinajaran sang Dyah Ayu Dewi Citrawati datan pantara dangu nampi dutaning Narendra Maespati nenggih Raden Sumantri remara reh manguswambyung ngambrengeng kati karunaning kaswosis Raden menapa leres paduka ingkang saged ngunduraken para ratu sewu nagari menika dutanipun Nata Maespati Sri Harjuna Sasrabau inggih Sang Prabu Citrangkota kahuluran dawuh paduka kula pun Sumantri dutanipun Gusti junjungan kula ingkang sinuwun Prabu Harjuna Sasra kautus ngunduraken para narendra manca ingkang angepung praja Magoda tuwun amboyong Dewi Citrawati Kakang Mbok Citrawati sing bisa nyingkirake bebaya saka praja Magoda iki jebul dutane Nata Maespati Prabu Sri Harjuna Sasra kang uga kepengin anggarwa marang sira Kakang Mbok mula Kakang Mbok kudu saguh diboyong dadi garwaning Prabu Arjuna Sasra. Yayi Prabu Citrangkota arep dikaya ngapa? Aku kudu saguh minangka tandha panuwun dene pos angentas praja Magoda saka juranging bebaya. Lah syukur. Mangke to Raden Sumantri, Kakang Mbok Citrawati sampun sagah kaboyong ing Maespati. Sak menika sumangga borong paduka Raden. Bumi goncang kancing langit kelap-kelap katon ler kencanging alis risang maweh gandrung sabarang katulung ukir moyak mayik saking tias baliwur menawi mekaten keparenga Dewi Citrawati sakmenika ugi kula boyong ing praja Maespati Raden Sumantri menawi paduka badhe jengkar saking nagari Magoda donga panjurung kula mugi-mugi lampah paduka wonten ing nagara Maespati tinebihna saking Buddha pangrencana nuwun inggih Sang Prabu Citrangkota.
pisaning anggo rapuh sabdaning kukila ringkane para kaketer pinitunganing kunglir wuwu sing pinipanca wong lakon kok aneh-aneh temen yen pancen mangkono nawala iki bakal daaturake marang Ratu Gustiku Prabu Arjuna Sasra. Karya wangsit pindha kumbang ngajab sarining tawang mangko to Patih Surata kadipawan pawartane dene sira lonjong Bathara Playumu tumeka ing kedhaton Maespati mara gage matura aduh Gusti jimat sembahan kula ngaturaken kawuningan bilih sejatosipun Bambang Sumantri sampun bangkit ngrampungi damel samangke Sang Dyah Ayu Citrawati sampun kaboyong dhateng Maespati nanging elok ing kawontenan sareng dumugi tapel wates negari Maespati Bambang Sumantri angendhek lampahing kreta kencana pagene mangkono kula piyambak ugi boten mangertos punapa ingkang dipun pikajengaken dening Bambang Sumantri. Namung menika malah ngaturaken nawala kunjuk dumateng Sinuwun Prabu Arjuna Sasrabau. Yen pancen mangkono kaya ngopo layange Bambang Sumantri? Karepe dhewe keparenga abdipun Sumantri ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk Sumantri ora ana gunane lisanmu ngaturaken pangabekti yen to sajroning atimu babar pisan kowe ora bekti kelawan ningsun. Duh sinuwun jimat sembahan kula sampun kasengguh kula murang tata alitipun swaling dawuh agengipun jungkeng kawibawaning nata pakarti kula ingkang kados mekaten kala wau
mumpung ngreksa asma paduka sampun ngantos kucem asmaning Nata Maespati sinura ing jagat karana nampi garwa namung saking lelabatening duta Kewala. He Sumantri, yen pancen kaya mangkono karepmu ngadeka sing jejeg kembarana kridaning Prabu Arjuna Sasra, sumangga kula ladosi sinuwun. Aduh, sinuwun.
Sumantri, sawangan aku. Sepiro bang kamu kelakon tauntal kowe. Aduh sinuwun. Sumantri ngaturaken sedaya kalepatan. Inggih namung paduka sesembahan kula. Janaloka Indraloka sinuwun. Sumangga kula aturi ngrancut Bramantya paduka. Citrawati samengko Siadi wis dadi putri boyonganipun Kakang bakal Sun Winisuda sengkaake ngaluhur minangka prameswari anjajari lenggahipun Kakang ana ing negara Maespati sinembah sembah wong sapraja inggih ngaturaken kuning panuwun ingkang tanpa pepindhan sinuwun paduka damel bombong manah ingkang rayi Citrawati yen Siadi sih antar beni panyuwun mara gagengkal matura Yai ngaturaken kauningan sinuwun sejatosipun Citrawati taksih anggadhahi pepinginan inggih menika klangenan kula ingkang awujud Taman Sriwedari kaparenga kaboyong dhateng negari Maespati sinuwun. Sinuwun sira wis midhangetake dhewe aturira Yai Dewi Citrawati kepengin boyong Taman Sriwedari saka Gunung Kuntarayana ka negara Maespati sira wis mangerteni sepira kasektene Prabu Sri Harjuna Sasrabau aja meneh mung boyong Taman Sriwedari nadyan iki jagat tak walih papane Arjuna Sasra bangkit nglakoni mula pakaryan iki bakal Sun bobotake marang sira Sumantri. Sira tak persanda lamun bisa mboyong Taman Sriwedari gedhe ganjaraning ratu. Nanging lamun wurung ora bisa mboyong Taman Sriwedari bakal gedhe pidananing Nalendra. Bambang Sumantri ngendi ana lama ing titah sawantah kang bisa mboyong Taman Sriwedari aku bisa sambat kalawan Yayi Sukasrana Yayi Sukasrana tulungono pun Kakang wong bagus aku teka Kakang Atli. Iya, ana apa Kang Atli? Apa Siadi ngerti marang ribete penggalihipun Kakang? Aku ngerti wae Kakang. Aja meneh kok mung kasap ripat. Nadyan apa sing mok galih aku ngerti. Kakang mantri lak dikon muter Taman Sriwedari. Ya apa ora, Kang?
Iya, bener kandhamu wong bagus. Yen mangkono aja samar lan aja kuwatir. Ayo mara rewangono, tak putere Taman Sriwedari, Kang. Ing kono to wau Dian Sukasrana Gya sadekep saluku juga tan ana kang den esti muhung Taman Sriwedari. Wau to eling-eling manteng semedine manter panyune weninging cipta temah sembada lung-lungan rasa lawan jagat saisine geter kang bumi gonjing guntur ketuk mawa sindung riwut sakala Taman Sriwedari jlek mapaning praja Maespati. Sumantri gandeng guna kaya Purnus mancing ana ing sira. Dina iki sun tetepake Bambang Sumantri dak winisuda dadya Nendra Mantri pangarsa patih wasisaning praja kekasihe Patih Swanta. Sumantri winisuda kekasih Patih Swanta mancing dadi patulat lan satriya manggala Anjelih-jelih gawe kejot penggalipun Kakang. Dosi nuwun ngaturaken kauningan sewau Citrawati langen wonten ing Taman Sriwedari. Nanging wonten eloke kawontenan ing mriku sumendhe wonten panggurda wujud raseksa bajang kang sanget gegilani sinuwun. Taman Sriwedari ora ana wujudan buta bajang. Mula dina iki paten ana buta bajang kang murang tata wanuh wani manggon ing Taman Sriwedari. Lumantar pusaka iki Bambang Sumantri. Aduh, ngestaken dawuh sinuwun.
sangu yase Bambang Sumantri. Eling pangandikane Sang Srinata kunus pusaka ligan kinen nyirnaken buta bajang kadyat guru wekasan Bambang Sumantri sampun anyipta lamun ta punika ingkang rayi Bambang Sukasrana nadyan anampi pusaka ligan nanging kanthi dleweran punang muspa mangami jel saking netra. Sukasrana kakang atli Muradi age Syadi Baliya marang Jati Sarana Yayi kakang kowe aja nangis ya Kang aku ngerti sing dadi kahanamu aku ngerti yen kowe digawani pusaka ligan saka ratumu Prabu Arjuna Sasrabahu ya apa ora Sukasrana aja kandha kaya ngono endi ana sedulur tuwa bakal tegel pungkasi nyawane adine dhewe aja kandha kaya ngono Cah Bagus para gage Syadi Baliya marang pertapan Jati Sarana Yayi akang ati ora kakang sakutuwe uripku bakal tak sramakake kanggo sabiyantu kowe Kang Pak pancen kaya ngene wis dadi kodrate uripku kudu pisah lawan kakangku sing tak tresnani ora Yayi Baliya Sukasrana Baliya kakang kowe kuwi satriya tur ngemban sandane nata kudu mok tindakake ucem asmaning satriya lamun kowe karing janji mula pusaka kuwi tamakna dataning Sukasrana Kang ora Yayi aku isih genep kanca griyaku aku ora tegel ora mentolo aku lega lila mati dadi ganjel kamulyanmu Kang kae lho Kang sawangen Prabu Arjuna Sasrabahu arep kala rene enggal tamakna Kang Sukasrana